anyar. Mari modon mesin anyar ya ning ya. Ngreyen. Ngreyen. Nggih monggo jenengan wining. Radi maju. Nggih. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kene tok saja. Coba diulangi sepindah malih. Wonten kersane kepireng niku sing wonten kiwane panggung, tengene panggung. Lek ten wingking niku panjake dhewe, ra krungu ya wis. Monggo. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kok awon nyara-nyarae. Nggih, monggo Mbak Ika. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu. Ugi matur sembah nuwun saderengipun dalem maturaken kagem sedaya masyarakat pundi niki ning Tanjung Wadung. Tanjung Wadung. Nggih. Heh. Balung Panggang, keplak wong iso-iso. Masyarakat Tanjung Wadung sedaya matur sembah nuwun. Mbok bilih ing dalu menika sampun ngrawuhaken sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning musikan Jombang. ingkang dipun pimpin Abadi di Purwanto. nggih. Ugi mboten supening ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi bapak-bapak panitia yang sudah menggalang dana ing dalu menika. Nggih. Ugi mboten supening ngaturaken sembah nuwun sanget kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini. Yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya. dan channel YouTube Budi Wijaya TV wonten napa mawon ning Cerita-cerita cerita kalau aja digugupi to ngene iki garahe wegah iki ya ngene iki longko. Cerita-cerita humor. Nggih, yang terbaru ada apa ning? The Lewok Ati Galau. Nggih, campur sarine. Bek menawi kepingin semerep kegiatan sehari-harinya kesenian Ludruk Budi Wijaya saged wonten channel YouTube Budi Wijaya Gundul TV. Gundul TV. Nggih ning. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh ing dalu menika. Nggih, sinten mawon Mbak Inga? Sabu Sobo Punden matur sembah nuwun Abah Solikin Balung Panggang matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi saking PT Anggrem Kaji Jamian nggih Bos Bekecot matur sembah nuwun. Ugi saking Watu Gede matur sembah nuwun rawuhipun Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun rawuhipun napa Pak niki saking pundi seratipun? Wis tuwek-tuwek kok ngejak pacaran surat-suratan to Pak. Saking Sabu Anti Sedih Kedung Sumber Balung Panggang salam Mas Firman Sabu Anti Sedih matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Segodo Bancang Tarik ing dalu menika sampun rawuh. Ugi saking Lamongan Tikung nggih Mas Akbar matur sembah nuwun. Terus sinten malih ning? Saking pundi? Saking Bungaria kagungane Abah Didik Asem Gede matur sembah nuwun. Wotan Sari nggih ning langsung kemawon wedalipun sampun dalu kangge acara salajengipun acara bedayan serba-serbi masih bersama duo Kurang Genah. Kudu sabar lan narimo. Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun
hati. Si Mbak Inga, monggo. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Dias Aprilia. Oke, matur sembah nuwun saking Sabu Kelut Kediri. Aduh, iki gare aku keguguran mangan nanas tok iki. Di belakang Ning Bella, saya tampilkan siapa dia? Tiga seniwati Tiga sekaligus dan juga seorang Ning Rani pelantun tebang-tebang Asmara manis campur sari. bersama Ning menjelak Kiki Amelia, Ning Ani Wulandari, menjelak nang pari. Inilah Ning Rani Jangan Asmara, Ning Kiki Amelia dan Ning Ani Kumala Sari Dewi. Ditinggal lunga setengah mati. Kapal api, kapal udara, kapal siran, bikin ketiran, bukan bermilik, bukan saudara. Siang malam jadi pikiran, walang kengkek menjelang tembak, bermana menjelang pari. Mula jangan karo wong wedok, nek ditinggal setengah mati. Edan kali layang kali arep berang karena mati dan kemati pulang kemati yen tak timbang pada putih. Di belakang Ning Rani, saya tampilkan sing duwe Gunung Cupak, Sinten Ning? Sanana Disco Sumep Semerbak Sang, dan Ning Marsya Aulia. Semanis katon sliramu, jang cerita rondo iki kalopo. Eman neman ayo manut tali arane jaman kan salamu atiku kuyang lagamu saya nambai bangun dasar ayu lancar kuning
manis campur sari Ning Nyantika Dimasari bersama Ning Nur Kumala Dewi. Aroma manis, aroma manis, aroma manis, kulone Jawa. Aroma manis, kulone Jawa. Irama manis, sing duwe sapa? Aroma manis, aroma manis, aroma manis, wetan Kediri. Peranan penting Budi Wijaya Ning Vikum Sukrisna bersama Ning Yuni Suyanto Ning Rizky Sukasti. Pengereman asli Budi Wijaya Sinten? Susan Warsono Ning Titin Subayu, Ning Reni Ananta, dan Ning Sartini. Jangan-jangan taline rawe aja dipandang anak sing duwe. Jare kawang diwiru limo atine bingung ditinggal omah. Ngono ali-ali ben kuningan tak lali-lali. Abang berose merah muda aja diganggu sing rumah tangga jroning metro terasa eko praya elang ono ali-ali mripate biru dilali-lali. tiga senior-seniornya Budi Wijaya, Ning Yayu Karmala, Ning Mary, Ning Irma Arifin.
rama-rama putih sarenganing praja. Mbak Inga Nggih Ning. J Mbak Inga Nggih, genap sudah seniwati ludruk Budi Wijaya untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari masih bersama THC Fortuna Leting idolane arek Jombang Sumonggo. Ngapunten nggih, nek badhe nyawer ten ngandhap kemawon. Nggih niki instruksi saking bawah Pak nggih. Kersane niku napa ketingale sae ngoten. Nggih, mohon dengan hormat Budi Wijaya manajemen nggih. Boleh nyawer tapi di bawah mawon. Nggih. Ngapunten sanget nggih, Pak. Nah, di bawah mawon nggih. Pripun? Di bawah juga enco. Nggih. Dari manajemen Budi Wijaya mohon dengan hormat. Nggih niki. Nggih kersane suasana panggung ben ketok indah, penonton biar nyaman. Nggih, ngapunten nggih, ampun dados manah penggalipun nggih Pak nggih. Monggo masih bersama Delewung Anti Galo. Oh.
Selamat datang gue dari Tell Me Up. Lagunya belum. Nopo lelakon iki aku yo pikiran lagi ngapo dilakoni opo sudah tak tresno boleh sumade wong liya
Mbak Inge. Usailah sudah acara bedayan serba-serbi. Dan Anda jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur Dengan pelawak kondangnya Budi Wijaya. yang akan diawali langsung. Dengan Cak Roso. Hadirin, sebelum saya undur diri, saya dan Ning, Mariati. apabila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati pemirsa, saya dan segenap rombongan Ludruk Budi Wijaya mohon maaf yang Sebesar-besarnya. akhirul kata dari saya. Wassalamualaikum